bintang tamu. Kamas Haji Suparbagyo gareng saka Ngesti Pandhawa wayang wong ing Semarang. Kawimbuh karo pesinden sing saka Hongaria. Mbak Agi terus ditambah karo Mbok Ingganden. Mbak Sri Mulyani kalengkah ning tlatah Karanganyar. Iya. Kakan gunung tanpa guna, ayo iki ngundang gareng wayang wong genti. Apa tak melu ngematke. Gareng saka Ngesti Pandhawa. Walang kekek walange kadung. Mas Kaji. Dawuh Rama. Angger metu sampean gendhinge iki nganti agese padha mundhut pirsa. Das pundi? Mbok pados gendhing sanes to Mas Petruk, mbok mboten mewalang kekek mawon. Lah kula matur ya nuwun pangapunten sampun dados ciri khasipun Mas Garing kalian Petruk saking Solo. Niki lagu dinamis, nyenyeger swasana. Terus tur niki nggih lagu ingkang nglambangaken persatuan dan kesatuan. Buktinipun menika walang kekek asalipun saking pundi? Saking Madura. Madura ingkang mempopulerkan Ibu Hajah Waljinah piyayi saking Solo. Nggih. Madura lan Solo bersatu mewujudkan lagu walang kekek ngrembaka ngantos sepriki. Amin. Lagu iso bersatu mosok menungso ora iso bersatu ya kebangetan lah ngoten to Rama. Nggih, leres. Niki ambak-ambak mung lagu niki nggih perlambang. Dadi nggih mboten beda Pak Aryana mempersatukan putrane kalih niki mantune niki. Nggih. Lho mula niki pun memasuki malige rumah tangga. Nggih. Niki yen kula otak-atik gathuk. Pamane pripun? Ru. Niki ru niku ruang untuk beribadah. Muga-muga anggenipun berumah tangga dilambari ibadah. Terus Mah niku mahar tukon yang paling bagus itu seperangkat alat sholat bagi seorang muslim. Muni amin tok bayarane padha kae. Mahar, Pak. Nggih. Tanggung jawabnya dunia dan akhirat. Berumah tangga niku tanggung jawabe mung mboten mung dunia tekan akhirat nggih dituntut. Ewadene niki garaplah dengan irama harmonis menuju ke sakinah mawaddah warahmah. Jangan kamu garap dengan irama nafsu menuju ke keangkara murkaan. Ora nyono. Kang Garing pripun Pak kula niku yen tengah sasi ninggal gamelan tekan tanah suci saya mundak. Elok. Kula niku anger pun ngandhani niku iso nglakoni angele ora umum kula niku. Najan to mung sak ngandani
ora iso nglakoni nanging nggih wonten pahalane tinimbang orang kandan-kandan. Nah, nggih. Dadi niki barate kula ngekeki kemulya nadyan kula dhewe nggih kademen. Allah sampun laring dawuh sing surasane seneng tutur-tutur tumuju marang barang sing becik. Leres. Niki. Wong ibarate kula niki ngulon niku mboten badhe dados mubalik, mboten badhe dados dai, mboten badhe dados imam masjid, ning badhe mundhakaken gesang kula sak trap lebih inggil sekedhik ngoten mawon pun alhamdulillah Rama. Dadi kula tata gesang kula supados kangge tulodo anak putu kula. Nek ya ora elek nek jenengan ya kepareng gegladen dadi dai to. Nggih, siar ora ketang sithik-sithik nggih miturut sangu kula. Leres. Dadi kula niku pun bola-bali kula umumaken seorang muslim harus melaksanakan muslim. Nggih. Niki angel tembunge seorang muslim harus melaksanakan muslim. Terus pundi sing dikarepke Mas Gari? Karena muslim itu terdiri dari MUSLIM. Seorang muslim pertama harus melakukan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Seorang muslim harus selalu bertakwa. Niku Ucapan yang pertama kali keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niku syarat utamane. S. Salat 5 waktu jangan sampai ditinggalkan termasuk salat sunah-sunahnya. Nggih. S. L. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Nggih, tambah Senin Kemis. Ingatlah kepada orang-orang yang ekonominya di bawah kita untuk kita beri zakat fitrah. Leres. Wadene ingkang pungkasan melaksanakan ibadah haji bila mampu. Mbah, jan iki Sunan Kalijaga abad 2018. Alah kula nu jaga kali pun kulino pokoke. Nggih niki sithik-sithik Rama. Nggih piguna alhamdulillah mboten piguna kula nggih. Tidak ada jeleknya to Mas Garing jenengan nglajengaken perjuangan para wali. Kula semanten. Lumantar kesenian kula siar agama. Nggih, terus mugi-mugi nggih mangke saged ngantos tuwek kula Rama. Amin. Mugi-mugi keputra nggih tetiru dhateng panjenengan. Alhamdulillah. Mas Garing iki ala tanpa rupa putra wadon loro tur dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih. Wong jenenge wong niku amanah kok Pak, kula openi. Bapak anu ndang mantu Mas Garing. Nah niku. Pripun? Anak kula niku ngeten lho Pak, anak kula niku menghargai orang tua. Betapa beratnya membiayai sampai jadi dokter. Mboten purun menyia-nyiakan akhire karo cah lanang mun dereng cedhak Pak. Oh, nggih. Dadi niki wong tuane pun ngeden selak kepengin mantu sing anak niku malah santai. Ning anu lho Mas Garing kudu eling lho. Umat Nabi Muhammad niku kudu nikah lho. Lho tetep nikah ning piyambakipun badhe ngetingalaken aku dibiayai wong tuwa ora muspra. Nggih. Lah kula Nduk kowe ngerti kedokteran dokter kuwi sinaune nganti kukuting jaman ora ana mandeke. Lah kuwi yen nuruti sinau nikahmu kapan? Lah nggih mengejar karier lali kewajibane eman-eman lho Mas Garing. Alhamdulillah sakniki pun gathuk, Pak. Oh wis duwe jago. Nembe kerek-kerekan. Amin. Kerek-kerekan ya alhamdulillah kanca sekolah ya. Oh ngaten kanca kuliah. Nggih, nggih dokter nggih. Nggih napa makelar. Lho, kanca kuliah. Lah nggih tegese ya padha kuliah kedokteran gitu. Nggih pun mengke wah ya kula seneng anak kula loro karo dokter, ponakan kula nggih dokter gigi, entuk mantu dokter kula teke poliklinik. Poliklinik. Ah niku yen pun enten iki nembe angen-angen kok, Pak. Poliklinik kan. Poliklinik. Nah kaya pilek. Wah, pun pokoke nek nggih kula mboten ngilang-ilangke bahwasanya saya merangkak dari bawah. Kula lak rekoso, Pak. Dadi kula iso ngrasake wong rekoso iki kaya ngopo. Wong rekoso lara niku kaya ngopo. Anu Mas Garing riyen enten ngenten.
Ben wong tua rekoso sing penting anake kepenak mulya uripe. Nah, mula kula anak kula sangoni nduk yen ana wong priksa karo kowe, kuwi yen kira-kira wonge rekoso ya gratisno. Dadi niku nggih ibadah niki sosial. Nggih, Pak. Elok tenan. Bahkan niki kanca-kanca abdi niki. Niki Yoga-yoga abdi niki pripun? Niki yen lara priksa teng anak kula kei bonus. Loh. Gratis isih diparingi bonus. Pun semakin berat penyakitnya semakin besar bonusnya. Oh, madungane elek kuwi. Lho mboten dong, niki mboten donga niki kangge perangsang. Perangsang malah ora bejaji malah kon lara. Lah timbangane wong lara mengke teng dukun malah mboten mari. Periksa tenggen kula pokoke anggar penyakite ringan niku cukup bonusnya sepeda. Pemane kudis. Niku sepeda Pak, kudis barang lu tingkatane ringan. Nek basa anu rada berat sithik. Stroke niku pun berat banget Pak. Yen ukurane sing menengah. Napa? Niki sing dada sesek, terus sirah ngelu niku kendaraan roda loro. Lah yen stroke jantung, liver, cuci darah niku kendaraan roda papat. Nah, ambulan. Nggih. Karib teng pundi rumah sakit napa kuburan? Nyang dinti. Niki kula ngandhake ngeten niku ternyata dapat bonus gede apapun wong jenenge wong lara niku mboten penak. Jagalah kesehatan, sehat itu mahal. Niki Pak. Niki kula kulo nyangoni wong iso. Nek kula dhewe niku blas ora nggawa sangu. Lah pripun arep penak anu saya tuwa ki sarapane soto daginge pirang-pirang nggo kambangan kok. Moko niku basa penyakit tok nggih kolesterol to. Dadi riyen dereng duwe kepengin mangan apa-apa ora kelakon mergo ora duwe dit. Bareng sugih dhuwit sakniki arep mangan apa-apa ora kelakon mergo penyakit. Nggih. Nggih bingungke Pak. Mula supaya mboten bingung niku hiburan mawon mirsani wayang ngeten iki. Nggih. Kados piyayi niki Sukarame. Napa? Sukorame. Mangwardeki Mas, mangwardeki Sukorame. Niki niku suasananya berbeda tidak seperti biasanya. Karena Bapak Haryono punya hajat ngunduh mantu. Rasa syukurnya digambarkan dengan pagelaran wayang kulit dalangnya Ki Anom Suroto dan Ki Bayu Aji. Me niku saka tembung me nggih iso mengiso meriah suasananya karena ada garengnya dari Semarang. Aduh, sida melu. Pun kadung tekan mriki nginep ten mriku seawan kok, Pak. Nggih. Wah, janun seawan delaki niki lak madhep ngulon niki. Turu kepenak niku saya suwe saya panas sorot srengenge, Pak. Nggih. Dadi kula wawan ngintip ten mriku. Ning anu Mas Gareng mboten kok melupakan mboten. Nggih, Bapak. Kula jenengan ya wajib berterima kasih kali sing asmane Kang Mas Sumardi Sabdo Carita. Leres Mas Sumardi. Konser kala wau. Lumantar Mas Sumardi kula saged sowan wonten mriki. Santen nggih kula ngantos Pak Haryono kala samanten dijak ten Magetan mirsani wayangan ten alun-alun Magetan pas hari jadi. Nggih. Mugi-mugi niki le Pak, mugi-mugi niki mengke nyambung mengke putranipun ingkang Putri Daup nggih tinimbalan malih wonten mriki kula Pak. Insyaallah. Kari nguntut mon cara-cara wong main ngoten nguntut. Kari diundang apa batal. Ning kula ndonga dadi Pak niki. Amin. Janji adalah utang. Nggih. Lho sing janji sinten? Pak Haryono. Mboten ngerti kula sing mireng jenengan. Pak Haryono ngendika pokoke mengke putra kula ingkang nomor setunggal niki lak mantu Pak mergo niki ngunduh mantu benjang mantu niku mantu piyambak. Nah niku badhe gelar wayang kulit ugi. Amin. Dagelane genah kula ning dalange sinten kula mboten ngerti niku. Nggih, leres. Mboten napa-napa, siapa saja silahkan. Sing penting anu wayangan. Mboten Pak wong kula ten mriki derek panjenengan kok. Ora. Jenengan boten budal kula nggih nganggur teng omah. Boten wong siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya ki menungso boten ngawruhi.
Nggih. Kabeh ten astane Gusti ingkang nyipta jagat. Nah, niki. Pokoke kula niku yen sebagai umat Islam harus percaya dengan takdir. Sik kula ajeng takon, Mas. Pripun, Bapak? Mungging Mas Gareng mantep sing nyipta jagat napa sing hakarya jagat? Kula langkung mantep ingkang anyipta jagat. Dasaripun menapa? Menawi hakarya jagat karya niku bekerja napa Gusti Allah niku kerja. Anane jagat niku mboten mergo Gusti Allah kerja ning Gusti Allah anyipta kun fayakun ana jagat dadi del dadi jagat. Mula jagat enten iki mergo ciptane Gusti Allah Pak. 100 untuk Mas Gareng. Pripun to Pak, kula rewangi salat pendak biar tengar Ka'bah kok. Amin. Kula duwe pengalaman unik niki. Pripun? Mungkin mengke panjenengan kang tidak wonten tanah suci. Nggih. Sekali tempo panjenengan luangaken panjenengan salat menghadap Ka'bah dengan 4 arah ning dalam tempo 1. Mboten entuk keletan dina kula pun kula praktekke, Pak. Dadi enten mriki lak yen salat madhep kulon. Nggih. Kula temriko nu salat sunah 2 rakaat ngubengi Ka'bah madhep kulon etan kidul lor. Saged bisa itu. Lho niku yen mboten diselake, wah niku jarang lho wong sing nglakoni ngoten ning resikone nggih dhuwur. Pripun? Soale salat kula nu tentu ngen tawaf niku luput-luput bejane sirah kula kepidak wong lho, Pak. Saka akeh. Ning kula niati kula salat sunah mriku nggih alhamdulillah slamet, Pak. Jenengan pun anu sak mencium Hajar Aswad. Alah dereng. Nggih. Panjenengan rekoso. Pun kula nggih ngeten nggih ndelok kahanan wong kula niku awak fisik sementen. Nggih. Kamangka wong sak donya kepengin ngambung kabeh. Terus. Mula kula nggih dikandhani kalih pembimbing kula kiai kula Mas, cukup niat kowe niat cukup sing penting Bismillahirrahmanirrahim saka kadohan kuwi wis ibarate kaya mencium. Amin. Kowe yen mbok paksakan engko malah dadine kowe malah ya nggih kurang prayoga. Nggih, pengalaman jenengan sing pun ditindakake. Ning sing penting pun kelakon. Nggih, benjang menawi umroh kula selaaken, Pak. Rada sela. Nggih. Ki ayo mbok gandhen ben nang Kajenge niku dereng netes kok. ade kaya babon. Lah tekno angker ten mriku rumangsane kancane wis pecicilan kok kono sik lungguh wae iki. Kok dareki sinden kesot ya ora gelem. Aduh. Ngene. Ron kene iki butuh anget-anget apa kopi? Gelem ra kopi? Kopi. Endi ya tuku. Engko urung watine metu kopi. Barang jenengan ngendika kopi aku njur keling ning pondokane gawe iki wedang werna loro lho. Mripun, Pak? Teh ale kopi ora tak umbe kabeh marang. Wah, lah beneran kula wau Rama. Susu mayak teng panggung niki wau. Beneran aku. Apa? Sing ngombe aku. Oh gitu. Nggih, wah, teh diadahi jimbeng gede banget ngono mosok samene iki lho. Nek mbasa kopine adahe cilik ngono. Nika wae enten buahe napa? Kula lebet ke tas. Oh. Kere. Lah nggih sangu ning Aku mau ning perjalanan. kono ya dicepaki 3 ora mung kopi teh. Lha apa, Mas? Sijine sak gelas kembang telon. Arti gua apa? Embo arep darek aku pemain jatilanmu piye man bang telon iki. Wong mbok gandan ki. Matur Pak Kowe iki awak lemu kok katisen. Wah, demok kowe iki nek mbok yo nek diangeti ya, Mas. Diangeti ya golek kompor kono. Ya panas malahan. Wong Lah, aku kok pengen dia- anget tok. Men sanain kompor di sana dalam badan yang sehat terdapat jiwa yang sehat pula. Oh, la. Kepengin anget Ah, Wih. Mensanen karo karo. dekep kuwi. apa? Lampu kuwi. Aku rong tau iki Mas ndang dijal sampean sik. Aku wis mulai dadine kaya ngene iki. Oh, terus jadi kebrangas ngono kuwi malah. Wong swasana apa wae angger dilambari semangat, engko bakale anget. Ya aku jane ya wis semangat dong Mas. Witekne angin kok kono wah ketok iki nek sing uyuh barang iki Mas. Angine ambune ketok karo pesing-pesing barang. Genah uyuh lanang kae tenan sumpah. Irungmu ku lho ya peka-peka men. Nggih, ya kalau upen meneh. Wah lah wong ya barang pesing lho Mas. Mamane iku ambune iki wangi kok malah nyelot suwe wah ngeriyahe niki ngono dol kebelet tok marah yo ketoke wiraswarane ping pinten Mas pisan Mas. Wis ping 5. Oh, kuwi dalange galek. Dalange galek iki Jian yen tenan. nguyuh suwine raja mas sajake karo nguculi perban barang. Itu kaya bar supit.
Oh, jenenge nggih. Niki mbok gandan pun sowan Rama. Nggih. Niki wong niki nggih seniwati all-round napa-napa saged. Oh niku pancen anu kok sing jenenge pelawak digodhog rampuk ya mbok gandeng. Nggih wong watu. Kok watu. Dadi godhog rampuk iki watu. Paribasane. Nggih, tegese niki pengalamanipun daok. Nggih, pun wah. Kari dipun kengken napa mon tadah nih. Ampun meli kok nembang joget angkat-angkat gamelan iki gelem kok ya le. Oh, nek aku ngono apa-apa tak ayahi kok. Kecil nih masalah ngene iki wong apa meneh ngayahi gamelan. Apa? Ngayahi yoga wedari kok. Kowe iki jane iki apa to jane iki? Ya sapa apa gelem. Kowe iki lulusan guyangan. Alah aku nek kono 3 sasi saiki pindah. Ora to malah. Oh iya ta? Bisa. Oh tujune Ora ki guyon lho kok dikira tenan kan. malah kok dikira guyon. Nggih, ketokno kebisanmu apa? Nggih Mbak ora ketangmu sak kemperangan apa nembang apa Mbak sing mang senengi. Oh nggih. Wonten pamundutan apa nggih? Apa? Anu pas limbukan wae tasih ketinggalan. Oh tasih nggih kala wau. Ah, kajenge ngiras-ngirus Pak ngaturi pundutan. Bodang kuning. Nggih. Mau napa? Anu selendang sutra kuning. Iso ora? Iso ketoke. Selendang sutra. Itu kuwi. Iso ya? Selendang sutra kuning kalih menapa? Kali imbang ana katresnanku. Sing ndi? Nggih. Sing apal sing ndi? Ya apalmu cocak rawa mesti. Lah ya ora, cecak rawa malah lali aku. Aku ya lali, saploke tinggal mati iki lali aku. Tinggal siapa? Tinggal mati adimu. Oh, lah ngopo to Mas timbange lali? Neng kene lali terus ditinggal mati mbok nusul ben kelingan kok latihan ning kono. Arep tak susul si Bagong arep tak susul kono dagelan lanang akeh sing kurang dagelan wedok kono budal kono. Aku to, aku nek mati isin Mas. Ngopo isin? Ane didusi kuwi. Dadang kok dienggo dolanan. Alah. Isin aku Mas. Sing sudi demek kowe sapa? Alah, masane wong koyo ngene ya enak lho padake. Kaya sambel pete. Nembang apa? Milih salah siji. Imbang ana katresnanku. Mangga. Imbang ana katresnanku. Pamitan ya kuwi. Oh pamitan. Ayo. Ya wis ditinting Mas Dwijo. Buka jaluk. Saben dina. Kirang cilik. None nono. Na. Sik. Sepinten Mas? None nono. None no. Sing genderi naksir karo kowe dadi ndek. Sapa? Oh iya ra. Andane SMS terus sak awake mau kok. HP. Nggih. HP ora duwe SMS. Saben dina katresnanmu Siap-siap ayo dikur ke ben gayeng ayo. Ya iyo alah iyo. Kur ayo. Zaman saya maju lagu dolan saya akeh. Nggih Pak, niki kula nganti judeg Nggih. Lagu siji kula apalke dereng apal pun tukul lagu mulai. Terus nggih. Lagu siji dereng apal tukul nganti sisi di kula. Boten beda kembangan ngen kendangan nggih ngoten. Nggih pun nganti judeg. Sekarang nggih kendangan nganti werna-werna. Nganti kula nu kentekan kembangan nu kendange 1000 utuh mawon. Nggih. Oke, niki sing jenenge dinamis, Pak. Nggih. Perkembangan timbang ana katresnanku niki nek ora kleru sing yasa sahabat karipe utawi
kanca kuliahe Mas Semardi Sabda Carita. Oh nggih, sinten ya? Ki Dalang Susilo Tengkleng. Oh. Susilo anu dalang mambu. Kok mambu lho, Mas? Teng. Teng ki mambu. Mosok. Angger teng ki mambu. Mula kae nadyan kepiye wae jenenge wis diambu marang Sutrisno Budaya kae dalang kondang. Kleng kuwi saka tembung klengkeng ki buah sing larang. Kae nilai wayangane jane wis larang. Lah kok anggo jane lho. Lah mbuh kok iso ora munggah lah iki. Seni ki ana faktor X. Pinter urung karuan kondang. Iya. Pinter urung karuan gedhe panggautane. Kabeh nganggo faktor X. Oh, iki angel kuwi. Sekolah dalang pancen SMKI wonten. SMKI enten Isi wonten. Isi enten. Sanggar-sanggar kathah. Dalang saiki tukul. Kepengin dadi dalang enten sekolahane. Gampil. Nggih ta. Ning sing ora enek kuwi sekolah nggon laris mboten eneng. Lah nggih. Sing nggon payu niku sekolahane ora enek. Nah. Sekolah mempeng nek ra payu ya merongos ning Nah, mula golek dadi dalang sing payu. Yen laris ki sadurunge payu. Laris karo payu kuwi yen aku milih payu. Laris ki dalang ning ndi-ndi bayarane semono. Nek yen payu dalang pisan bayarane nutup sing laris ki mau. Oh, berarti milih sing Payu. Oh, Didol iya. pira-pira ana sing nuku, mergo ana faktor X ku mau. Nek ndonga padha-padha ndonga ya sing akeh sisan. Nggih. Dikompleti. Ya Allah ya Rabbi kula nyuwun mugi diberdosen dalang kondang payu laris lho. Lah, enten sing nanggap, Pak. piye to kok angel men Aku ki. ndang kok jenenge ndonga kok. Ndonga sakarepe sing nyuwun Gusti Allah iki. Dadi dalang pinter kondang payu laris ora ana sing nanggap lho kapan kelakone iki kok. Oh, berarti nganggo sing eneng sing nanggap barang. Nah, payu laris mayang terus mau nang RT. Nek pancen faktor bejo ki angel kok. Nah niki Pak, niki. Mula enten sing diarani faktor laks kabejan. Nggih. Niki wah ya niki ning tenan saestu niki pancen berbicara masalah seni niku yen dijelantreke dibuka sewengi ora bakal entek. Leres. Mula rasa Ya genti sanian Mas Gareng nimbali Mbak Egi genti kita urutke iki. ayo Ki, kowe diurutke kesleo apa piye? Ayo kene. Ayo kene jare ning kono keju, rene. Ning kene keju. Pergi. Kayak adem ya. Terus terang ora jeneng aku nguyahi iki ora Egi iki saya rene saya ayu. Tak akoni dandane ya wis apik. Jebul Kae sing tak anti-anti wis tak mrene. wis Rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lawen bangsa pagi yen pinuju tekan lagi esame amarati wis mari kangen muga-muga asa mungkin atiku dadi nandang amur ati rogang mari kangen ulah sira Petro kajem biasa Bagi Dalem. Kene saderipun jenengan niku gegladen sesindenan napa jenengan nggih nggih penyanyi Mbak kula. nggih Cilikan kula niku. dicukur gundul. Lho napa tengah ngari enten Ya cilianku rambutku dicukur gundul. apa ora kuncung? Lah ya ki Oh, iya. ditakoni piye? Cilikan kula niku nyanyi nanging nggih lagu tradisi Hongaria.
Iki sing piye sing piye? Lagu tradisi kono piye? Piye? Lagune Nggih lagu Tontone. istilahnya kan folk song. Oh, folk song. Iya. Folk song. Tapi nek garingan Mbak Ji. Piye? Mang paringi anu. Piye kira-kira iso diiringi karo Ya, gamelan ra? heeh. Garingan sik ra apa-apa. Engko nek kira ora penak engko ya diringi. Saya tak milih sing sesuai dengan suasana hatiku. Aku milih sak-sake ora Wis nek wong mudeng. muni ya wong iya wis Aku milih sak-sake ora nek wong mudeng wis to. Yo tapi ben aku iso menghayati ngono lho. Ya, ekspresi. iya. Pomo Dadi oleh nembang ora mung waton muni ning diayati. piye? Apa piye? El manto si rujami Lah toyutangamat. modar ki aku. El Blas ora vitamo mudeng. kavol minden wikat vemat. Karo Iku bahasa mriki kok Mbak. Sanom banom tulatal kavalom. Sokutanot voluyara somsoinalom. kowe omong apa? Aku yo. Cepi niki Mbak mang terjemahke bahasa Indonesia pripun? Ah, ngono lho, gen aku iso Nah, nampa. ben Tapi- mudeng ra ketang sithik-sithik. Jadi ini apa ya? Seorang wanita satu saat menyesal dia terlalu lama mengejar seseorang karena akhirnya kan juga pergi. Oh, dadi yen wis seneng aja dindende ndang wae dikandhake. Mboten, tapi malah kaya eman-eman menggua energi untuk seseorang gitu. Ah, sera mudeng ki. Masa enggak nyambung? Wis aku ki ora kulino cinta tak dindhe agar seneng karo wong wedok tak Yo, tabrak. soalnya Nganggo energi barang. hatine jenengan iku isine cacing pita. Cacing pita. Malah tunggale kremi. Omongane bangsa medeni wong ati kok sine cacing pita aku loro liver piye? Jadi nek misalnya kasih hati seseorang ya enggak enak. Ya, Kan isine cacing pita. Tapi aku sih seneng lho Ki. Napa? Kowe isih iso nyanyi kono tegese kowe ora meninggalkan bahasa ibu. Enggak mungkin lah. Lah iya Aku ta. kalau misalnya apa-apa misuhan pasti bahasa Hongaria. Oh iya ta? Iyalah. Oh sebut sial aku so. Yo bukan seperti itu. Kapan-kapan tak ajari. Ah, Malah lali engko nek kapan-kapan. perdom sekcik. Apa niku fordom sekcik? Embuh aku ya. Aku biar di dapur londo ya apalane perdom sekcik. Artine padahal ora ngerti. Embuh ngomong ora mudeng kan kok. Ah nggih, wis mau Bungaria saiki tetep ning kene kudu Jawa, pacakamu Jawa kok Ki. Terus napa? Lho ya terserah, arep ngepel ya kena ngepel. Boten niki nuhuni pemundhut kemawon dados. Nggih, selendang sutra kuning. Ya. Sakit to, Mbak? Nggih. Wah, nggih mawon, Mbak. Wah, wis sapa-apa. Sapa iso kok Anane- serba bisa kok. Lagu durung digarap ya apal. Loh, Dia. urut digawe kok sapa. Wong urung digarap kok dadi. Selindang sutra. Yo, tayuke. Mas
Mas Gareng. Ah nggih. Tibake nggih pun payen iki pun pantes dadi warga negara Indonesia, Pak. Jelas. Pun basane cetha, ngenge nggih pun ceplek kali gamelan. Wis Tanpa selim biru. lero wis pantes yen kowe dipek wong Indonesia wis pantes. Kalau patut dadi mantu dalang. Mantu dalang. Jenengan ngerti apa cita-citaku kok aku pingin dadi warga negara Indonesia? Apa? Nah, apa Mbak? Cita-citane Ya aku dadi warga negara asing mau ke Pegadaian nggak dapat pinjaman. Oh, dulek bocah iki. Oh, berarti ya Loh, ya itu kan seneng. itu kan apa ya? Jiwanya bangsa Nusantara, yo kan suka pinjam uang. Aku Yo, juga pingin juga. Yo jangan itu. Kalau kamu memang kepengin jadi WNI, ya kamu harus betul-betul cinta ngrungkepi Indonesia, aja Ora kok golek utang. Golek utangane gadean. Ketoke hobi iki karo utang. Oh, ketoke londo seneng Loh, utang. tanpa utang rasane hidup itu koyo nggak ada keseniannya gitu. Oh, memang itu dinamika kehidupan. Oh, jadi rasanya jadi nyeni, semangat gitu. Ya, ya. Kayak ini tantangannya ini. Nanti kalau kita punya utang tuh berarti semangat untuk mencari nafkah kencang. Masalahnya aku orangnya itu nantukan. Jadi kalau aku nggak punya hutang, jam 8 malam udah tidur. Oh, ngantukan. Oh, ora ono sing dipikir. Lah Ya ngene wae supaya kowe betah melek, ya dadi satpam ning gadean kuwi. Jadi orang usah hutang, tinggalan lamar dadi satpam wanita. Wah, wis ki kandhane ki. Den lah ya ora apa-apa pengen aku ya ngono kok. Aku yang ngendi-endi Lo yo utang. jarine dhek yo ngono cuman yo nutup-nutupi. ngomong. Aku ya sing kari iki ning BCA barang. BCA, pinjam Apa? piro? Bang Carukan Awan. wah, Lah Bang Carukan Awan. biasane langganane teng pundi? Kono. lha kok besok kok Bang Caruane awan. Lah ya Bang Titil kuwi lho. Oh, Bang Didel Bang Caruan awan. Kalau singkatannya BCA. HBC aku marah mumet tenan kuwi utang ndek ngikis diparani padahal tak tempurke urung kelong dipangan blas wis diparani. Ning ya ora apa-apa awake dhewe golek tangan ae yo. Napa? Halo. Malah sajak kancane. Lah jaminane apa? Jaminane apa? Bang nggonku enek kok bang ku jaminane sembarang-barang gelem. Apa? Apa? Lha lah tanpa jaminan barang yo kenek. Bang apa? Kok iso? Heeh. Bang ngendi ki? Nggonku kono Bang Titil kuwi apa-apa enek. Kowe gelem apa piye? Sak duwene lha lah aku utang baskom. aku gelem. Gelem. Anu apa iku goleki hutangan tapi anu jaminane Ngene iki yen rembug utang ning isor panggung kono wae. Apa Nyepet-nyepeti wae. apa ya enek pengen golek utangan jaminane ndasku ki. Lah aku mulai ra nggo ndas. Ora apa-apa lak kulino to. Mau diganti ndas truk. Ora wong wedok kumpul sing dirembug utang. Lho kandhani ya wong Yo, yo. utang ki marai wah semangat. semangat kerja Nek semangat. ora perlu mbok udal-udal ning kene perkara utang. Oh, kaya bojoku kae lho. Nyapa bojo. Jagake sesuk wis jagake kae. Jaga kayane sing lanang. Monggo ya ning pancen ya kena-kena wae ning jangan sampai terlilit utang. Ya. Ya, itu sebagai penyemangat hidup. Untuk supaya tetap semangat. Ngene iki mau ke semangatmu hidup tinggi sekali. Wis gek nikah engko tak sumbang wis pokoke. Yakin. Obat nyamuk. Tapi aja nangis Kok iso loh. bat nyamuk lho? Lho lah ben betah melek ora diiti nyamuk. Anu, Apa? tapi orang nangis mengko. Ngopo? Pas aku nikah. Kok ketoke nek hubungan khusus ngono to? Kok Kok sik- nganggo kok ora. Lah wong kowe kok nangis. nikah kok aku nale wong kowe mati wae ora tak tangisi kok. Lho berarti ki Aku sesuk gedeg karo Nek mung kekancan ora tenanan iki. Ora tenanan berarti. piye? Ha terus mati ra mbok tangisi. Lah hubungane apa dhewe nikah kok aku nangis ki? Lah yo jawaban dhewe. Lah kan ketok sentimental karo aku koyo baper apa piye ngono lho. Lah kowe iki talem lho. Kowe kepen tak sengkuyung kowe ndek bojo meneh tak sengkuyung. Bendina ning Karanganyar kono. Kowe ngedepi patung Semar. Lah wong pancen omahe cedhak kono. Lah iya. Lah piye? Ya wong wae ya wis slamet lah pokoke kanggo Nggih, iki. Nggih. Saking Lamongan Bapak Sudarmaji, tuan rumah nyuwun lelagon aja dipleroki. Kapingale gubuk asmara. Kagem Bapak Sumantri. Nah, pun mari taliase Rp100.000. Monggo kula suwun parenga Mbak Dita celak mriki. Oh niku sing
Nom niku ayo sing tuwek-tuwek lungguh. Lho rumangsane enom ra nek sing tuwek rumah. Kene Mbak, ayo kene, Mbak Dita. Kene, Dita. Kuwi tunggale loro jine Leni karo Dita. Nggih. Dita Leni. Talene Rafia kuwi. Kene ayo sing rumangsa sortiran lungguh. Sortiran. Aku ora rumangsa. Aku Kayak bekas cecak. seng wis sortiran. Lah ya le kok sia-sia. Yo, Mbak Awak dhewe iki Dita senior. memperkenalkan diri pada para pirsawan. Ah kaya aku jek enom. Alah mbok ngelingi kowe iki expired lho. Alah raketang sedelok aku ya tau enom teke padake. Nom kok sedilu iki lho. Pas papat tok. Tak tanyanya dulu. Iya. Jenengmu sapa? Nggih, dipun tepangaken. Nami kula Dita Intawati. Dita Intanwati saka ngendi, Nduk? Intawati. Intawati saka ngendi? Saking griya. Kutha Santet. Ya weh, kono. Lho ngapa to, Reng? Kutha Santet iki kupingmu ora ngrungokke. Lah kutha santet lah ngopo kok sampean nyingkir? Lah kowe nanti kesalahan sithik santet ka dheweke. Lho jenengan ora ngerti to? Apa? Nek cara Banyuwangi kono santet iku ora anu sihir. Santet iku pasti anu semacam jarang goyang, sabuk mangir supaya jenengan gelem karo Dita iku. Oh, Yo, bener to? pengasihan. Oh, pengasihan. Wah, aku saja. rasa disantet Langsung karo saja, Dita langsung iki saja. seneng tetepan. Ya, Dita. Pripun? Banyuwangi aslimu. Kowe kok iso nderek Pak Anom ki momone piye? Kowe ning Solo. Nggih, kuliah. Kuliah apa? Subuh. Supul. Ya kuliah yang Yo ning kesenian. ning Aku kesenian jane menesu bareng sing ketiga Pak Anom. Wedi. Ra sida mak pelempeng to. Ning kuliah ning ndi? Institut Seni Indonesia, tapi niki sampun rampung. Rampung. Nggih. Esen sarjana seni. Ki kari saiki balekke duit kuliah ya. Ana ngono ta? Ya ngono wae. Terus terang timbangane sobomu gadean kaya iki. Lho. Ojo nyepeleke lho. Mbak Dita, jenengan nak duwe kanca ning kene to? Nggih. Sapa asmane? Iki eneng lho mau nemoni aku. Sinten, Pak? Ora. Sareng kali Mbak Dita. Ora. Kakung. Ora. Ora to. Wele lah. Apa? Ayo kowe Jurusan kerawitan. ora. Ketok arep bribak-bribe iki ora. Bor. Ya, itu ngaca kuliah. Alah borok. Ora kok Borok. ora. Ayo sapa jenenge? Apa nduk? Mas Nanda. Mas Nanda Oh, lho. Dudu. Kok nada? Nadai Ngawur kowe. Nada kuwi batek kok. Kanca kuliah kok. Ayo kowe aja ngono, jangan melupakan teman. Mau nemoni aku malah motret anu nderek foto Pak nggih. Kula menika nganu sak leting kalih Dita. Lho, kowe sak rating, kalau nandake sak bel. Sak leting kok ya. Ya karo dieling-eling. Dieling-eling. Menawa dhisiki Pun kanca. rampung kantun wisuda. Dieling-eling kula yen. Nggih niku namine Nanda Yan. Oh. Oh, nanda iki nanda B. Oh, alah. Asman iki Mas Nanda. Oh, nanda. Oh, paling dhisik kanca kaporitmu. Favorit kok kaporit. Kaporit iki nggo WC kok. Oh, favorit. Iya ditanu Mbak Dita. Anu statusnya nama Mbak? Status anu Pak, dagangan tas Yan. Dagangan. Si single. Dagangan. Halo, lah iya to. Karepku gendang cepet prayu kene iki takon nulisi diskon lho. Wong edan. Ya tembunge kok dagangan, aja katakan dagangan Single. Nah, single wong duwe bojo. Sapa ngerti pancen jodohmu ki piyayi kene. Sapa sing ngersaken nika nadyan alit pawakanipun ning sarjana seni S1. Aneh util kowe ya. Nek kok Dita ki util. Kok util napa, Pak? Lah kok Jerman ora oleh-oleh kok piye? Wah, niki sabone luar negeri. Niki sabone luar negeri malah luar negerimu terus luar meleh. Terus Malah luar ngendi arep? negeri, ya. Dadi kampul-kampul. Niki pun pengalaman hebat saking Jerman, Spanyol, Australia. Nang kono ya kambingku to. Ora tegese njajah praja milangkori. Yo ditembake, Mbak. Napa, Pak? Ning di
anu apa kowe dibawani sik, pokoke engko tibane aja dipleroki. Oh, jadi Apa asmara ndono semarangan, apa-apa terserah Mbak Dita. saged niki saya. Ayo timbangane ngrasake lara untune ae ayo. Aja turu sore kaki Ki TV kanggo apa ora kok disalahke niki. Aku mau sing duwe klirik. Iki di streaming lho, Reng. Nggih lah wong pawan gali ya Pak ngene. Kita anu ya tak paring karo anakku sing ning Jombang. Oh nggih. Nggih, Sinten? Farel. Oh Farel nggih. Jetur sik lho, Le. Ayo iki didelok iki. Mbak Dita Le, Farel. Seneng gawe wayang ra elok. Nggih, Pak. Terus didol. Oh, PKL loh. Tidak bikin kecewa karo kampuse. Iya. Nggih. nyangking bokor kanca nane anakku Mas. Sandang kalawan pangan Nonano ya Jan wong melek sabarna rimo matur nuwun alhamdulillah Dita lulus saka yang pendadaran. Oke, sekoton sekolahan agar kon miring-miring nuwun gragap ngono. Ngatasi arek Banyuwangi. Arek Banyuwangi ku. Sindeng Gagrak Solo ya wah. Wah, pun mumpuni niki pun. Nan wis. Wis bakal ngentek-entek iki gamelan niki. Malah ngentek gamelan. Niki tibane dateng lagu Aja dipleroki buka. Kiai Ageng Slamet. Wah, mau awan jogete kekiter. Oh iya ta? Nggih, wah jogete sae. Mengke kula kirimi videone, Pak. Joget ning pondokan apa nanti? Mboten teng daleme Pak Lurah ngeten. Weh. Kok kayak mendem. Kok nawa. Ya ra mendem ra wani. Trek-trekan kali sutris. Jare kapok. Kapok nu yen mboten enten glogok. Oh. Ya.
Solis. Lanange Mbak Mas Dedi. Solis. Ditinggal kapribaden ketimuran mangko kerihing jaman yo sing eling bapa budaya bener kandamu ditinggal kapribaden ketimuran mangko kerihing jaman yo sing eling bapa iku budaya pancene bener kandha Najeng lagu lawas nih ya cik kepenak dimirengke. Nggih niki ramanipun nggih rama seger apa. Nggih, ora kalah karo Gubuk Asmara. Mboten dangdut ning seger. Nggih. Iki. Waduh. Terus Sing diarani ya muga-muga engko dadi sinten sing pinunjul ya, Nduk. amin. Ya, sing nunjul. Pancen tak kudang Mas Garek aja golek jeneng sik nek golek jeneng. Nah, dadi pinunjul jenenge lan pinterane aja pinunjul wetenge. Dadi seniwati gagal kowe. Urung apa-apa wis mlentung sik. Wah. Ya, urung di pacar ta, Nduk? dereng Ah, ya Arep weh. kapakne teh kok digenah-genahke. Lho, tak cethake mbok menawa sing ngersake mantu. Lah wong wis gedhe mau wis matur nek urung ndek pacar jek ijen kok senengane tumbak cucukan. Iki ora cucuk iki brutunan kok. Sapa ngerti nek engko entuk juragan bako. Bako, Lah. kene iki gone juragan bako. Ya paling ora ya juragan sek. Sing go nglinting. Oh iya. Ngono ya. Wis beda nek aku kaget juragan sek ya apa Juragan wae. sek ngono ki aku mak teratap. Maksud saya go nglintingi bako ki apa ora sek jenenge? Wah, urung jemes kowe iki kok den. Aku tenan mak teratap aku. Mongo juragan sek iki juragan kertase. Loh. Kuwi ya berfungsi Kuwi ya. juragan sek iki wis sregep banget, Nduk. Kuwi. Tegese Mbak Gita. Gita lulusan saka isi ki ora ngisin-isinke sing luluske. Kualitasipun wonten. Terus Paling mboten pun sakniki undang-undang kok gelange karo tangane gedhe gelange iki lho tenan kuwi. Jame barang nyati ora kuat nyangkat dicekeli terus ini. duwe dhuwit kok ya Ah, aku ya ngerti. Wah, wis rawani nesu nyantet bocah iki. saya ganti Mbak Wulan gini. Ya. Aja kok ngono sih. Aja ning kono sapa ning ngongkon lungguh? Ning kene wae. Waduh. Wol. Galak men to bengi iki. Aku mbok, aku ki tenan anger ngene wadem iku kudu nesu wae kok. Wol. Jan. Cah loro kok. Apa artinya STNK? Apa banterian muni tok. Ah, kuwi. Iki di interview sih. Eh, Mau jangkep sinten, Mbak? jenengmu sapa? Nggih dipun tepangaken nami kula Wulan Sitengsu. Wulan Sitengsu. Saka ngendi omamu kowe? Reng, boyo sing Nek kon iki ya sing alus karo Malang Kerik. Jare kon nakoni kowe wis jikuk ping pira ning parkiran ngono? Jenengan dek wau kok. Lah ya ditumbung loro. Oh alah. Ah, Wulan Sitengsu Nggih. saka ngendi, Nduk sayang? Kula asli saking Wonogiri. Wonogiri iki Jembar kok. Iramoko. Iramoko. Iramaka. Kowe
seniwati mlethek saka kayu watu apa weton sekolahan? Kuwi piye to nganggo Tegese otodidak ki cara nggonku mlethek saka kayu watu tanpa didikan sekolahan apa didikan sekolahan kowe? Nggih. Mlethek ngono, Nduk. Sekolah. Sekolah. Kuliah. Nggih. Kowe ya lulusan isi. Nggih. Leres. S1 kabeh. Wah, ada. Mula kok artis. Kok artis piye to? S1. Oh. Nah iki sik nun sewu. Pripun Pak D? Syukur ngono ke. Jangan ngomong Den. Ojo. Lah jenengan ki kok nesu ki enten apa? Aku mau ndang Pak D ini. Lah dekne war dibasake piye? Yo. Wong ya iki bocah jek cilik lho. Apa ya om ngono lho kok Pak D. Lah napa Dik Gareng nggih mboten patut to ya? Oh, Dik Gareng ku mbok kongkoni gawake tas terus. Gah. Diklik. Oh. Ya om ngono Nduk, Ya. om. Apa pik Lah ki? kenomen nek Om. Oh ya Pak Dewi mau. Lek. Ngelik iku. Yo yen ngelik yen belik. Lek iki mau urung dipacara. Nggih. Kowe wis dipacar kurung. Kula nggih dereng kok. Isi single uga. Upama iki upama. Pripun? Kene iki piyai kene ana sing kepengin ngepek kowe syarate apa? Nggih, sing penting lanang. Sing Lah, ayo golekno wedhus samping ngono lanang akeh. Oh, Wulan ya edan kurang siji lho. Sing penting wong tur lanang ngono lho. Wong nganggo wong aja lanang kok. Aja mung lanang Kowe tok. tuh wedhus. Lah nggih, maksudnya kan Aku gathokmu wedhus ora dinikah koso tok ngene. penting lanang wong tur urip. Nah, Ya. bener. Oh ya kuwi komplit ki. Ning sing urip ki ora mung urip bernyawa ning ya urip karepe nguripi kowe ya nguripi diri pribadi. Nah, rungokne dhewe. Iki ya sentet bocah iki, Bang. Aku ora ngandani Wulan. Ora urung kaya kon nukokke teh. Sabar Pak Haji, sabar Pak Haji. Sabar iki ning kono, ning kene wis entuk emosi. Piye Lagi ngoten to, Pak nggih? Mbuh. Lah syukur arep melu sapa? Golek dukungan ra sapa? didukung. Nggih. Niki Wulan pun kula nganu Pak pun takoni niki nggih legan. Nggih. Niki nggih weton isi sarjana S1 sedaya. Nggih. Niki mboten. Niki anu mang turuti Mbak Wulan iki sing ngesake gubuk Asmara niki. Sang Pak Sudarmaji niki, sang Lamongan. Niki ditaleni niki tetep ten mriki. Niki ditaleni itu. Kula nembang loro. Nggih. Niki monggo kersa. Mboten niki penjajah nggih ten mriki. Kok iso penjajah lho? Penjajah pripun? Company. Company Belanda, VOC. VOC. PC nek VOC kok POC. Lho sing ngomong VOC sinten? Apok. Opa. Iki ditane kene sik nduk ngancani Mbak Yumu ya. Mau lak tuku obat wong loro saiki bareng. gubuk Asmara kene ning bawane to, Nduk? Enten. Ya, apa? Nggih. Pocong. Pocong ya. Apa gubuk? Bapak pocong cangkemmu. Ora wani aku. Dujine ora latah. Saurono ndang. Ora wani. Ora dijak nyonyor cangkemmu. Iya, Mbak. Nyingkar nyingkur. Ningkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Niki sobone nggih luar negeri niki. Leres. Niki Korea, Jepang, Nggih. Afghanistan. Iki tekan Afghanistan lah. Mboten lho. Nek Korea iya, Korea, Jepang, pun wah Jepang, iki. heeh. Chinese, pundi ngene ya Mongolia. Kutub pun diparani. Ora. Nonton beruang Pak to mriko. Tak pamerke gen payu. Iya. Lingsam yen kemu
Isim yen kelingan, lingsem yen kemutan. Terus lelampahan kang kahuri tresno tulus nadyaneng gubuk asmara dadalan gendang jae. Ya Mas Bayu wong arep entek kok dende. Tak ruda, terus tok de. Ya, Niki dawah gubuk asmara. asmara. Arep dikira apa terserah ning gendang. Pun manut apa? Iramane napa? Jatil. Jatil. Ora, jadil. Lho saged Pak, iramane jatil. Mumpung enten lho. Tayub Lamongan. Oh, tayub gaya Lamongan. Ya. Anu, Cak Tris. Ayo Cak Tris, tayub gaya Lamongan. Sudah Cak Tris. Nggih, Pak. Oke. Oh, niki. Lah arek Jombang cedhak Lamongan ya. Nggih, raja tua. Ayo kene. Raja tua. Kok terus raja tua. Lho niki kendhangane maut niki. Nggih, oh Cak Tris itu. Saking maute nganti maut. Wis siap Cak Tris. Disare Jadin Jombang mesti diwiwiti saka ngrempo ning gendang Cak Tris iki. Wah, Nggih. kula nganti dadi abdi gara-gara saka ngendang ngrempo ning Teng Jombang. nggih Tembrapa niku. Niki. Bagi sing ngendang Tris, sing joget Cak Slamet. Wah. Aja, kira malah ora aman yo. Ndak. Sistem informasi nyenengke. Nggih. Ya wis siap, Mas. Yuk kili. Mangga. yen liwat aku kelingan gubuk ae biyen tak leren nang jaga kebak tulisan warna tandai sing prawan senenge gubuk asmara Ayo juga kabeh, juga sedaya lo juga. Kayak nek akibat tanpa bantal tanpa kloso bata-bati kataman asmara
khas irama Lamongan Mas Garing. Lamongan niku ora kemrungsung, ora susukaning iso dinikmati. Ciri khas Lamongan niku mboten mung sari laut tok. Nggih. Niki nggih ngeten iki tayub weton Lamongan. Eneng nang. Tak deng ngene iki sing wedok mung ketual tok ngeten. Ning aku ngematke jogete Agi nyeneng ki lho. Wah, Agi wae kulino ngusek, Pak. Urung ngerti jogetku sing liyane us. Biasane ati Loh, maksud jogete nek dicak anu kayak gon dansa. Anu tari sosial. Biasane nganti enggak usah langsung berasosiasi sing pikiran kotor. Biasane nganti dengengek barang kok. Apa sih? Banyak kok. Apa ya? Saking atraktif. Dengengek ngono lho. Canom-nom ki aja kalah karo Agi, jogete sing giyak. Mosok kondangi giyak, joget ngene tok iki. Lha iki malah anu kasaliran iki jam piro? Malah wis kasaliran lho malahan. Kasaliran ki tegese wis anu bawaan. Bawaan ya perlu diperdalem. Ora mung vokal tok jogete ya entuk. Dikandani do merem iki piye to iki bocah iki? Tidak menghargai babar blas. Kowe iki jane ngantuk apa kabotan hidup? Oh ya. Kalah aku. Iki caloro ki karo aku ngeroyok gah. Nggih niki Pak, niki pun Wulan si Tengsu ditaleni Rafia. Agi anggo lho. Mbak anu sing asmane Mbak Erni Johan. Saking Kediri. Mbak Erni, aku iki suwe ra tau kepethuk bocah iki. Piye kabare, Nduk? Jare meteng meneh kowe. Karene tutup poin. Mboten R suwe ra tau kepethuk kene. Niki nggih dangu mboten kepanggih kula Erni niki. Kediri. Mas Garing srawunge jan hebat tenan. Alah kula niku pripun Pak, wong wae sak petarangan ibarate. Nggih, nggih. Dadi ibarate yen nganti geblusuk butuh apa-apa kathas dulure. Walah iki yo yo gedhi. Karo nganjuk yo padha iki. Iki yo gedhi padha. Mau iki gede papat nggo ganjel lamben. Lho. Tibake metekol kowe nduk kuwi. R. Nggih, Piye kabare? Alhamdulillah sae pangestunipun. Isih rame gawean. Alhamdulillah rame. Selain nyindan jare kowe ngeruk wedi barang. Loh. Lah kok leres? Lho lah ya, kuwi jenenge usaha sampingan. Nggih. Ngene iki lak mung grogro kasem ngenteni job. Sing baku nguruk wedi kan mung sak kol-kol wong niki wow, niki juragan material ugi, Pak. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih, Erni. Ya ngono ra. Nggih. Lah wis muni nggih Pak Anom percaya kok wis. Kosok wangsule, pripun kabare Pak? Sehat, Duk. Tekan kene sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Waras nggih Pak D. Waras. Ya lha kasih apik ngono sing ngadeg ben Mbak anu. Ning ini takone sithik nyelek itu. Takon wong kok waras. Masamu aku edan lho piye? Jenengan kok emosi to Pak D? Lah waras itu mbok takon waras sih aku edan. Maksudnya niku seger waras Pak D. Sehat. Oh nggih. Aja waras ki pikiran. Oh ngaten. Yen sehat ki bab awak. Maksudnya kalau singkat. Heeh. Mancing jenengan. Lah kok emosi? Oh, aku dipancing to. Ngerti tak gondol kowe. Wah, ya dipancing. Aku kangen karo suaramu, Nggih. Wis suwe ra tau kepethuk. Iki kira-kira petingamu iki kowe nyuwara apa kowe apa sesuai permintaan kayak matur Pak Anom. Lah niki yang ngeling ngersake. Napa Pak? Saking kula Mas Betel Malang iki jangan tahu anu. Lah santai iki aku dawuhi Pak lho. Ya mbok aku mburine. Aku seneng ngarep kok mburi. Ngono rene. Aku seneng ngarep kok mburi. Oh lho. Penak ngarep lho. Sing salah ki sing ndekek rai. Mesane ditaku lho. Wong ngerti arep diparani kok ora endo malah ditokke. Lah mula matuk ngono mau. Tuke tatap tembok dalem Bapak. Aku ora ngundang kowe kok. Nah, wah iki. Wong senengane ngono ki lho. Aku iki maca lho Vita. Lah kulo diseleni kok Pak. Melunyur rene. Iki tanpa mic kuwi lho ki barange tokke ngono piye. Barange terhunus. Oh, barange terhunus. Wah, company.
saking kula Mas Betel Malang. Iki jan wis ra umum. Nggih, Kyai Malang. Adik kula nang wis ra tau keri. Nggih. Lelagon tembang kangen. Pak. Salam untuk kanca abdi sedaya. Lan ugi kadang Kas FC di mana berada. Nggih, niki. Tembang kangen. Niku sarapan RI. Erni kok RI. Erni saben dina. Sarapan kula terase gragal, Pak De. Oh, iki sajake pemain jatil juga iki bocah iki. Mangane kok gragal. Dibawane ya. Nggih, Pak. Suarane Erni pun. Kusik to. Tak mirengke ke Mbak Erni. Di bawani. Kangenku tanpa upama. Kula kinten lak dipalarke. Oh, palarke. Oh, palarke, Cok. Cok, palarke. Ayo, Dok. Gareng jangan satpam. Dipalaraken maksude. Lagi tanganku tanpa dung dung dung. Pinter kabeh. Yo. Kangenku tanpa upama. Nong ning Mong sliramu kang dadi telenging hati. Was lawas anggenku manis. Nging hamong ledo Sirik. ngelingono nalika tinaka sliramu nate ngendika tresno lair terus sing batin. Tembung kuwi isih tak ugemi nganti saiki. Ning jagat ki ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba bojoku sing ning omah kae. Wong edan. Lah niki bojo kula nggih nonton nih, Pak. Wedi kae di streaming ya. Wah, kula yen Ning tinggal. anu, iki aku acung jempol karo Mbak Erni. Napa, Pak? Wong wedok suarane gagah. Lho, lah niki Pak. tipe ngeten iki angel, Pak. Biasane wong wedok niku iso kemeyek ngoten. Nggih niki nek cara jaban wayangno nek ora Banowati ya Sri Kandi. Nggih, nggih, bangsa Ketok anu ngono. wedok sing ngangah-angah ngoten lho. Kok ngangah-angah. Tegese pemberani senopati. Nggih, nggih. No. Ketok sorane iki tatak tanggon. Nggih, mboten kaya niku. Wah, iki kok malah do arisan to, Cah. Ki. Kok malah arisan? Rungokno iki lho Eri nembang. Perdom sekcik. Ya. Langsung apa ki mau tembang kangen. Tembang kangen. Mangga. Wayah wengi udan krimes rawe suwes banyu kang kumetas dadi saksi nangis wong sing tak tresnani negoni kelake aku suweng-suweng ning uripku yen ana sliramu supilire angin tansah tutut kalbu rasa kalbu
nulis tembang kangen. Wah, bareng nembang, bareng jan kaya pembukaan ludruk. Ae wancil gambyongan ya sing ngene iki nyanyi. Iki ana sing ngersake lagu lawas neh. Napa, Pak? Anak lanang Farel Jombang kepengin ditembangke iki wae sapa? Sing nembang sinten niki? Nah, iki aku milih sik iki. Wong yen lagi Gandrung drung ra berduri kukuting warung. Lejare gunung. Nggih, mergo gununge mledhos niku warunge kukut, Pak. Mbak Eni. Ayo Oh iya, Mbak Eni. Eni weton Pemalang niki. Oh iya. Nggih, pun Saking Pemalang nganti Pemalang niki. aku Petro tuwene ora dilingi ora mudeng nek. Lah panjenengan pun angger perkara sinden kula niki kolektor, Pak. Ngeten niki apal niki wiwit bocah pun kumpul kula kok teng niki riyen nderekke Swargi Ki Entus Susmono. Oh nggih. Nggih, sinden iki Entus Susmono niki Swargi. Aku marai basa sini ora mudeng saiki tak serahe cah-cah anak-anakku. Nggih kolektor niku Mas Bayu niku kolektor sinden niku nggih niku. Nu sinden wiwit sing bocah nganti tuwek diopeni kali niku. Ya jangan ngono ta. Lah pripun wong dereng ngopeni seni. Iki sing apal sapa iki? Mbak Eni. En kowe ya En. Nggih. Aja gage-gage aja ngisin-isin ke aku lho. Nggih, Mbah. Kowe saya tuwek saiki. Tak lungguh. Moga Gusti iki jabahi. Amin. Lanange Kang Gareng. Sarep lungguh jebule aku meneh. Oh, alah ngerti tak usul kene. Nonane. Monggo Pak De. Sing buka sapa Kiai Slamet apa? Kok Kiai Slamet kaya kebo. Nah, ya ta. Sinebang Bani lihatnya juga, yuk. Sangkas. Wong yen lagi gandrung ora peduli mbledos ke gunung. Ngono ta? Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi bokek direwangi retak-retek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Irung bangir, duweke sapa er? Irung bangir ya duwekmu Mas. Lambe tipis, duweke sapa er? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut jatis, awake sapa er? Janggut nyatis ya duwekmu. Aku ludawa weke sapa er? Bulu dawa ya duwekmu. Iki piye, weke sapa? Mestine ana sing duwe. Weke sapa? Mestine ana sing duwe. Piye, weke sapa? Mestine ana sing duwe. Weke sapa? Mestine ana sing duwe.
apa? Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi bokeh ire wangi tretak mrete. Jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikir ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenangi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ran duwe duit tiri wangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro. Bathuk nonong R duweke sapa? Bathuk nonong ya duweku. Irung pesek R duweke sapa? Irung pesek mesti duweku Mas. Lambe domble R duweke sapa? Lambe domble ya duweku. Pundak lengsreh duweke sapa? R Apa Mas? pundak Ya lengsreh mesti duweke duwekmu sapa? to Mas. Piye sapa? Mestine ana sing duwe. Iki piye? Dek sapa? Ayo. Mestine ana sing duwe. Iki piye? Wae sapa? Mestine ana sing duwe. Iki piye? Wae sapa? Mestine ana sing duwe. Wah, tesen. Entuk jatining pemarem aku Kang Garing. Nggih, kuping kula bosok. Pas mriki jenengan mau mungel santer pas kula nemplek salon ya, Pak. Ning saestu niki lagu niki booming di tahun 98 99 nggih, Pak. Nom-nomane Darasini niki. Nggih, wah hebat-hebate lagu niki pokoke. 95 nganti wis kuwi lah. Wah, kowe urung digawe kowe. Urung dirancang kowe urung. Paling icip-icip. Oh wis to. Wah, aku kok ora melu. Garing jan petuk tenan. Nggih, wah, niki weke sapa? Gandrung niki judule. Sugeng dalu bujange bae ngoncangean mau kudu niki. Nggih, berarti Kula rombongan saking Padepokan Mbah Dirun SMP Negeri Kalih Ngimbang Kabupaten Lamongan. nggih. Lumantar serat kula menika kula badhe nyuwun gending utawi lelagon antawisipun utut manggung. Nggih. Kalih kapilut Pilot 3 gubuk asmara ngangge dipun bawani. pun Kula sampun. Pun asmara, aswajik, aswaru ayo. Gending menika kula kintunaken sedaya para Bapak Ibu guru ingkang sampun anggula wentah ing SMP Negeri Kalih Ngimbang. Sugeng midhangetaken kangge jampi saya mucal sedinten muput Nggih. cekap semanten saking kula grup Padepokan Mbah Dirun. Nggih. Mugi dipun layani ya nggih. Nggih, wau pun gubuk asmara wau pun. Sampun. Ya alhamdulillah. Ora ketang titil-titil siji pun layanane enten. Nggih, sampun. Nggih, Bapak. Saking kula Pak Gundul nyuwun lagon sambel kemangi. Cocok. Wajibipun 100.000. Pas. Yo, sapa iki saka Banyuwangi to iki? Ngatu Pak, niki diratake sisan. Kari siji mono mboten ditekke niku mesake nika. Alus nggih. Kene nang kene iki wah ora obah kademen malah ki kemulan kaya gori dibrongsong kene. Saiki malah sindane mangkone beda kabeh niku. Nggih. Kene. Lereng dawi dawi gendong. Lho. Kuwi marep ning ngono arep turu rek. Lah kok mboten imbang, Pak, mriko isi mriki kosong.
Kono ben kosong sik iku. Nggih, tadi dagelane pindah mriki. Ora. Ayo. Sambel kemangi. Sambal kemangi nembang kur, Pak. Nadyan niku wonten wong Banyuwangine ning diwiwiti. Wah, Yo. Anu dibawani umbul-umbul belambiangan. Nah. Yo. Ki iku sing sinden ayo bareng Mars PKK. Niki sing nembang sing napa bawane Banyuwangi asli. Sing Ya. bawa Dita. Niki kita apa Mbak Agi? Agi apa? Bareng. Bareng. Wah, lho kok koyo arep nyabrang dalan iki bareng iki. Oh, gentenan. Oh, dibagi, Pak. Salare Iya, ganti, iya. salare Iya, ganti. Kok sing nyambel sapa nyambel? Niku Mbok Gaden. Ora ki mau sing tak gawron mau lho, Mbak. Oh, Mbak Ponira. Sapa jenenge? Wulan. Nggih, Wulan Nganjuk. Jane niki wulan Oktober ning jane wulan Nganjuk jare. Wulan Nganjuk, Pak. Yo saiki bawa sik. Bawa urut. Umbul-umbul belambiangan. Yo. Wulan sik, wulan. Iya, Mbak Wulan. Wulan A, wulan B, Pak. Oh, kok sih to? Iki jare arep bawa kok iki Mbak Dita karo Mbak Agi. Jare kowe Malah sing melu bingung bawa. aku. Jare bawa kowe. Iya. Yo Mbak Dita sik yo. Mambiat mayone man suwarane gandeng pelambiangan. Oh, Agi. Nyerambai noswan toro pianyu wangi kulon gunung wetan sagara Iki. lor langit yur halas hangkar kang kaliwat liwat pelambiangan pelambiangan aja takon senang susah disangga tanah India komialaring taman sari nuswan tara Yo sambel kemangi.
diatur nu nggih iso kompak nyambut gawe bareng nggih, Pak. Nggih. Najan beda-beda sangkane nggih nyawiji dadi siji. Leres. Wis kene wis. Yo golek benggol. Pun wangsul ten papane dhewe. Kene. Ayo. Ayo. Kare kaya Rahwana. Jan kaya widodari sing diulehke karo Rahwana. Ayo mulih. Ora tak kanggokke kabeh kowe. Apa? Dudu Widowati kowe. Dudu Widowati kowe genah widodo kowe. Pasti ngendang. Nggih, wah jebule nggih pemersatu niku seni budaya. Leres. Kados ingkang kula aturaken berbagai macam kota yang datang nyawiji dadi siji nggih saged lumadi. Samu barang napa manuku nek panes sing iso ngademke mung budaya. Leres, Pak. Khususnya wayang. Gamelan. Pemersatu. Nggih. Alhamdulillah. Pun tutuk sing ngatur penglipur. Mboten langkung wonten lepat lan klentunipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Mboten langkung benjang sanare wedal kepanggih malih. Amin. Kalian piyaying sukarame mriki. Amin. Sehat wilujeng sedayanipun. Amin.